dạ y
nyambut gawe. Yuk. Gendenan. Sisi salah pedot, Mas. Iki wis mengkis iki lho. Mengkis peng 2. Ya. Oh alah. Boyoke benake sik. Pemanasan mako ndak cedera. Cedera. Iki nggo nempo kok. Oh, nggo nempo. Oh. Ya. Ya ya. Off. Mangkat. Beri tepuk tangan untuk bujang kanannya. Rada manja iki, Mas. Heeh ya. Nah ora dikeploki ora gelem nyambut gawe. Kaya Doro ya, Mas. Iya. Yo. Alon. Hop. Ya saorane dhewe tekan kene
ngaturke salam sithik kanggo warga ndi to iki? Pleret, ya. Nek kudu Bantul ya. Ya. Salam sik Mas Panjul. Assalamualaikum. Jangkrik. Mbok sing tenanan iki Mas Jurun iki. Yo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo piye? Kowe iki aja kaya wong ulang TPA to iki. Mbok sing semangat ki lho, wargane kene do nonton rame banget kok. Sing salame sing semangat. Iya. Sing semangat. Sing seru. Sing seru ngerti rawe. Igoni lho raimu. Ya. Nggih, saderenge assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis kumpake musim niki kumpake iki. Nggih. Ben. Biasane Pak Mas Panjul muga-muga sing jawab salam tak dongake mlebu swarga. Ya rezekine lancar. Ya. Gampang golek utangan Ibu. Aku gumun karo Pak sing kacamata iki lho. Sik pundi? Lah niku. Mau ki rogo-rogo ngene iki jebul juga mbako. Ya. Kira. Ya, dhewe menghibur masyarakat Pleret Mas Panjul. Nggih. Salto sing apik njajal kaya ngopo saltomu. Ya mau wis to. Urung weruh aku. Iya. Ya, tung dang ger. Oh iya. Ayo Ndol. Huh? Ya. Lo. Hei ah. Oi. Huh? Alah. Padahal Sing ini resik. ya ono sandaran lho Mas. Lah kok milih ning kono lho Jan. Kok linga-lingu. Jol. Golek apa Jol? Huh? Iya, ayo. Tepuk tangan untuk bujang kanangnya. Dulu. Iya, aku ora sida. Aku malah lari-lari kira Oh, malah kesel. lekas kok kene, lekas kok kene. Lah kok gur bolak-balik iki lho, Jan. Hop sik, hop. Kalau Mbak Ceritane arek sida apa ora ngono lho, Jan. Ket mau nganti saka pojok ning pojok meneh. Ora sida salto. Tepuk tangan kurang kompak. Ora tepuk tangan kurang kompak. Minta tepuk tangannya untuk Bujang Ganong. Kurang kompak ora? Neh. Ya. Dikeploki terus. Ya. Ya. Ben mabur dhuwur. Iyalah, Ganong siji lek kok kean tingkah, Jan. Sak kulite dupangan lho, Jan. Iya. Iya. Ayo. Lalu. Yo. Tepuk tangan untuk Bujang Ganongnya. Terima kasih. Huh? Matur sing apik. Sing Alon. nembung sing apik. Iki domdel, ya toh. Raketan kowe iki nek kaya munyuk ki fales. Nek ora apa-apa jajalmu bengo. Ning wangun.
Nah, pangon, siji aku ndi? Kamu siji. Ya. Ya. Sing Kowe mubeng karo ngono kuwi. Sik. Ngene iki, sing apik. Tangane maju ngene iki. Nah, sikile ngene iki. Meneh rono kene. Yo, mlaku-mlaku mubeng yo. Munyuk ngiyup. Ana munyuk ngiyup. Ini cerita. Yul. Simak. Alakan. Weh kate awe ya. Wis alhamdulillah weh. Ya, wis terus. Jul. Nah, terus. Ayo. Ini sampai. Jul. Up. Rena aku. Yo, melo doang Rene yo. Wes iki rono kayu. Kaya ben kaya Michael Jackson lho. Yo, kita juga ya. Yo, sing akeh yo. Aku tak tahu mengungkapke rasa roro cici. Nyepelek aku iki. Yo. Wes. Wes yo mosok kok ngadung. Dimatke. Udah kontrol sih. Ya batinnya tekan sama wancuk mah tonggo. Kuwi kita. Nyat ngapun nggih Pak. Matur suwun sangunipun nggih. Nggih, wis suruh kowe mau. Ya salto. Weh. Oh ya. Yo. Sik kowe gendena nyanyi aku tak mubang. Aku nyanyi apa? Manut. Yo. Ya jal Bima sing mubeng wangun pora. Ya. Ya. Oleh kok ya. La ilaha illallah. La ilaha. Ora ana tegane. Muhammadur Rasulullah. Ngopo? Masakno sik mburi ora ketok munggah sithik neh. Masake sik mburi nah. Wah, Sik mburi dereng ketinggal nggih, Bu nggih. ki munggahne kowe iki dadi tontonane. Kowe duit kowe. Wis, nek ra iso medhun bene ayo teruske wae. Ben ning kono wae ora apa-apa. Ya. Celokno damkar ae to, Mas. Diseret. Nek kayak kena kae yakin. Apa? Ada yang luka toh? Mana? Tak kira ini cendek lho cek kene iki. Basane dhuwur kaya ning angkasa ya lho. Yo. Iki mau piye? Wis salto neh urung kowe? Hah? Saya ya, heeh. Ngono Pak Lurah ra nambahi ngono lho. Ya. Wis pamitan. Salto neh ra. Gandrung sik. Gandrung yo tuntung dang tangker.
Wis milih urung. Dinceng. Iya. Oh iya. Yo, tundung blakun tak. Yo. Apa wis ora kelingan sumpah janji ngomong karo aku sineksen lintang rembulan jarene tresna ngomong kanggo aku wes nganti telung ketiga Nanging lira ora kirim warta barang saiki wis teko kowe malah gandeng priya liya ora nyono ora ngira kowe medhot taline asmara tresnaku kang tulus suci ora mbok jaga malah mbok blenjani apa panten wis nasibku kudu pisah kan karo sliramu Natyana putra ning ati nanging aku ora bisa ngoncati Kudu Yo, kok penak. iki mengingat waktu Mas Panjul bar iki isih ana sak babak meneh ya ampun kondorian nggih Pak Bu nggih pokoke bar iki bapak lanang nggih iki mau desa ndi Pak iki mau ning desa Pleret ya heeh didongake Mas Panjul piye dongamu piye ya heeh ya Ono ceret. Ceret. Kowe iki yo, heeh. Nemu ceret ning pinggir kali tak dengake warga Pleret kabeh banyak rezeki ya lho, Mas. Wis. Iki andalan iki, omongane andalan iki. Aku Ya. mondol, para ono ndol. Ya iki. Tuku ceret Tuku ceret. Yo. ning pinggir sumur. Ning pinggir sumur. Ya tak dongake Tak dongake warga Pleret warga Pleret panjang umur. panjang umur. Ya, heeh. Tuku ceret Tuku ceret karo areng. karo areng. Muga-muga Muga-muga warga Pleret warga Pleret meteng bareng. mateng bareng. Iki jenenge. Oh. Heeh, ya. Tukang sari jangan nyetrum iki. Iki nek apal sing apal dagelan kurang guyu iki lho. Ya. Ya. Iki dimatur nuwun kanggo warga Pleret sing pun maringi sangu kula lan kanca kula niki sing kethek. Nggih. Nggih. Wonten lepate kula nyuwun pangapunten nggih Pak Bu. Nggih. Nggih, tutup salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. iya. Oi. Oh iya. Oh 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 oh.
Yo. Oh. Ah. Oh. Ah. Yo. Yo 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 yo. Iya, Oh iya. Wah. Lo. Oh iya. Iya. Yo. Oh iya. Oh iya.
Iya, ya, ya. Oh, woi, oh, ah, oh, iya. Oh iya. Yo, yo. Wah ya. Ayo so, ayo so, ayo so. Tari tambahin mas. Ayo so, ayo so. Turangga Sura Yuda. Hei, ya la lo. Yas. Ya. Ya, slow. Slow. Ya.
ngrembuyung tresnaku ing ati. Goyang.
tresno dudu lelamono tresno anugrah ilahi tak kenani segala wong takoni jiwa ragaku. Tresno dudu lelamono tresno anugrah ilahi tak tenani jiwa ragaku. Janji tresno disekseni lintang-lintang ning tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paring usata
Puri. Asik. Bareng Turangga Surayuda. Nek sing ora maju ora kebagian iki. Asik. Ya. Samere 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 yo. Wong bagus ojo sira nelongso. Masih. Aku teko gendong tresno. Lalangan asmara. Kene maju. Kawe sewu nambari hati kuciwa. Kang Mas tentremno atimu. Aku satya nganteni siramu. Bisa ketemu tresno suci nganggo rahayu. Goyang. Asik. Asik pade. Hei. Aduh. Ada Mas Marsi. Janji tresno Ayo Mas Ayo Buri. Goyang. Bulan ning wayah wengi nambahi kekasing ati papucan ati ning ngendi wong ayu kang tak ati-ati. Matur nuwun. Makasih Bu. Wong bagus ojo sira nelongso. Aku teko gendong tresno. Lalangan asmara gawe sewu rasa. Nambari hati kuciwa. Kang Mas tentremno atimu. Aku satya ngenteni tekamu. Kamu bisa ketemu tresno suci manggio rahayu. Tresno suci manggio rahayu. Nyunggi wakul kembelengan aku yo ras Wakolan biru rene rimpang kok sekane dadi salatar. Wakolan rimpang sekane dadi salatar. Hei. Yo, 3, 2, 1, Turangga Surayuda. Oh, iya.
Aku ayo mandek tengah lho. Ngono lho, Mas. Iya. Ya iyo. Oh ya. Sembuh. Halo. Kondur, kasih jalan ya, kasih jalan. Ayo coy, yang mana? Hoi, ya. Ya. Simbo wetengku luwe ana ketan aku tukono simbo aku wis gedhe ana prawan coba takono dole aduh simpo penting kawinan aku iki mbok wis nemu wedokan aku simpo ora bisa turu awak pengen ketemu ora gampang wong kegoda kudu bisa
gawe golek duit kanggo nikahan Yo dole dongane mboke muga bae iso kejo iya terus sembuh
ingsun timbali Umar Moyo ingsun timbali Ini rak kompak. Timbalono marmaya Raden Janaka Raden Janaka desur kapara nyata Raden Janaka desur kapara nyata kapara nyata satriya ing Madukara Marmoyo ingsun timbali Marmoyo ingsun timbali Timbalono marmoyo Raden Janaka Raden Janaka dasar bagus kepara nyata Raden Janaka dasar bagus kepara nyata kepara nyata satriya ing Madukara Marmoyo marmoyo ingsun timbali Marmoyo marmoyo ingsun timbali Timbalono marmoyo Raden Janaka Raden Janaka dasar bagus kepara nyata Raden Janaka dasar bagus kepara nyata kepara nyata satriya ing Madukara Kondur, kondur.
Ya, ya, ho. Terus. Hey. Iya, ya. Sembuh. Gendong. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Ada fi ilmillah sholatan daimatan fitawabi mulkilahi tombo ati iku limo perkarane iku limo perkarane kaping pisan maca Quran sapanane maca Quran lan maknane kaping pindho salat papat wetengira ingkang luwe wetengira ingkang luwe kaping 5 dikir wengi ingkang suwe ilaha illallah salam sawijine sapa bisa nglakoni sapa bisa nglakoni Gondor.
dongono utenono yen wis mati mongso urungo ditumbake kreta Jawa rodane rodo manungsa ditutupi ambyang disirami banyune kembang duh Gusti Allah kula nyuwun pangapura ning sayange wis ora ana guna ditumpake kreta Jawa rodane rodo manungsa ditutupi ambyang disirami banyune kembang duh Gusti Allah kula nyuwun pangapura ning sayange wis ora ana guna